panggone nguting ilmu awet kang dingin aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allah Rabbi bergiat perkumpulan ini Ramadan wajahnya dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam iku kanthi luwih mulya saking napa kecapa saking agama tinggi gunung yanona kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali di pinggir kali sarang burung yanona di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mandong menjahit sarung benangnya ikal sarungnya putung hati yana putung sapa sing ganti ngawaruhono pemuda Jawi nama Islami agami Islam ya nona sudahlah terang asal dawe dari pangeran ayo pro konco ngawaruhono rukun Islam ya iku 5 sadat lorong rukun kasiji bisuwa siro kelawan ngaji kabeh pindone ana lakoni salat kabeh talune bayar zakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 kaji lamun kuasa bergiatlah perkumpulan ini Ramadan jangan dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam iku kanthi luwih mulya saking napa kecapa saking agama ilo kita enggal padha angupaya yen ra kersa kita bakal kena cobane manungsa ya iku bakal tumimpo nanging kita ora ngerti yen bakal tumimpo ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran pro kanca ngaweruhono rukune Islam ya iku 5 sahadat rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kabeh pindho ning lakoni salat kabeh talune
bayar zakat ping 4 wulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Kula nyuwun pangapura. Nyuwun kula ing Allah kang sifat Rahman. Mugi pecah kula Allah paring iman. Salebare sekarat lan terus mati. Nuli pendem ning kuburan ditakoni. Aranipun kang cabut mukar lan nakir. Lamun wong golek iman liwat zikir. Lamun wong bisa jawab kang sampurna. Mongko nuli ngamal bagus iku teko. Lan baguse ngungkuli para kiai. Kuburane dina-dina tetembungi. Kuburane make ana jendelane. Bisa padang kesorotan suwargane. Lamun wong ditakoni megap-megap. Ditakone malaikat getap-getap. Rasa dosa ning kuburan brebes meles. Nuli teko malaikat ganti ambles. Malaikat nuli munggah maring langit. Ora suwe bumi iku enggal jepit. Mongko nuli ngamal Allah iku teko. Lamun teko si mayit krasa cilaka. Ini negeri namanya Jawi. Kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang. Asal dawuhe dari pangeran. Dobro konso ngaweruhono. Rukune Islam ya iku 5. Sadat loro rukun kang siji. Bisa sira kelawan ngaji. Ning pindho ning lakoni salat. Ning telune bayar zakat. Ping 4 poso wulan Ramadan. Ping 5 kaji namun puasa. Amin amin ya Allah Rabbal alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Kula nyuwun pangapura. Yo, pencake sepisan meneh.
panase yo mas yo ning alun-alun iyu bening kulon-kulon omah ayune ora kepiyon mbubrake wong omah-omah tan kali yo mas kulon yo kali tengah-tengah ana uwote wetara kemati kulon yo kemati ditimbang padha abote Purworejo iku kutane kutha winangon akeh dalane pengin mulya ayo nyambut gawe yen ngalamun ora ana gunane siji loro telu papat limo enem pitu wolu songo atiku lagi nandang proto sapa bisa goleke topo ijo-ijo aja diunduhi wong sing abang sepirang-pirang duwe bojo aja dirusui wong sing lekan sepirang-pirang Borobudur iku candine Magelang kabupatene mlebu budur padha senenge numpak sepur padha-padha penake ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran yo prokonco ngawaruwono rukune Islam yo iku limo catat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping telune bayar zakat ping papat poso wulan Ramadan ping limo kaji lamun kuwasa berkiatlah perkumpulan ini rahmatnya Tuhan jangan dilibatkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah serta berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela ikamanya Islam ikamaku Tuhan negerimu di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ayo berokon sehingga bodo angupaya kanggo belani agama Islam iku kandi luwe mulya saking apa kecapa saking agama sebab kita enggal bodo angupaya agar sebisa enggal uga kena cobane manungsa ya iku bakal tumiba angin kita ora ngertian bakal tumiba ya Allah Rabbal Alamin amin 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 ya Allah Rabbal Alamin amin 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 ya Allah Rabbal Alamin Astaghfirullahaladzim. Jo, tiga pisan kas dituntun ke Bali. Sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Atadama fil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma barik
suari yen ten catur brandane ra mari-mari yen ten turut munggah swarga buka kori dina kiamat dina kang gekirisi langit pentet lintang gogono bumi sekarane mumbul muncrat dadi siji gunung hancur lapar bumine diganti manung sone sebab akeh gawe dosa ora elek perkara tumindak Allah ngalam donya muli murka ngaleh bumi mugi-mugi Gusti Allah ngapuroni tinggi gunung ya nona kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin kula nyuwun pangapura minta ampun sekali lagi kula nyuwun pangapura. Terima kasih mau menggah pementasan saking kawula.